kudu wayanganmu ngeridu hati Lino kita anti-anti aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen rapi somari ya mungkin lo kan bisa nambah tempone kurang cepat, Pak. Jenengan tesih mboten saged joget sing cepat ngoten niku. Berarti harus lebih semangat ngoten lho, Pak. Kudu rada cepet. Wis tuwek. Lah kula jek enom pengene sing ngoten niku lho, Pak. Kok cepet-cepet piyai sepono napas. Nggih, leres. Kula mawon pun krasa semen. Tanah iya. Nggih. Habis ini temponya harus lebih mencepat, jenengan harus lebih semangat lho, Pak. Tenan lho, Pak. Siap? Kari sagongan men Pak, ra apa-apa. Kari sagongan. Biasane nek kari cepet Pak, engko banjur ya. Tak. Ngoten nggih, Pak. Oke, Pak. Siap? Siap? Oke. Aja semalang membangun Diomongi ki ngedek cepet kok Loh, lagi sing dua iki, Mas. Wis sing dua iki. Lah, iki sing terakhir iki kudu cepet. Ya. Aja semalang membangun. Ayo, Pak. Bila bisa lanjut. Matur nuwun, lepat nyuwun pamunten. Boten, Pak. Nggih. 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 Pak Dalang, Napa? matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Jenengan wau pas nembang pas bawa iki tak lem kaya Gatotkaca. Bareng sampun nembang gen lagu Kangen ning Ati malah kaya dosa muka malah. Wah, ndaplang luar biasa. Nggih. Matur nuwun. Saliman riyen lho, Pak. Nggih. Saliman riyen. Salaman piye? Saliman lho, Pak. Salaman ya salaman. Nggih, terima kasih nggih, Pak. Nggih. Pak. Namun Nggih. supe lho, Pak. Iki Lah. ning iki nggur piye iki? Lah, Ben gak ketok ngono piye? ben gak ketok, Pak tutupi, Pak. Ben gak ketok. Lah, ben gak ketok piye? Tutupi ngene, Pak. Loh, Pak. Sik pun izin kalih Bu Win dereng mangke. Bu izin nggih, Bu. Nggih. Pun kula izin ki lho, Pak. lah. Lah. Loh, piye malih ora Alah, Pak Winadi lho, lah. Awas ndasmu awas. Aduh, terima kasih lho, Pak. Nggih, nyuwun pamunten nggih. Nggih, Mboten matur nuwun, Nggih. Mbak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Dadi wis ditata Pak Supito karo Pak Win iki. Sing nyanyi Pak Min, sing nyawer Pak Supito. Napa kula derekaken ten mriku, Pak? Oh, ngoten. Matur nuwun nggih, Pak. Atas, Pak. Ampun nganti kena godha, Pak. Kaya ngoten niku sinden iki angger ngerti piyayi munggah ngoten raine kaya kotak amal, Pak. Lah iya sembah nuwun karo Pak Win, karo Pak Supito, Letresno karo seniman munggi gayeng-gayengan kok mak ngene iki. Lah dawuhe Pak Supito kala wingi kae nalika tindak ngene dhewe supaya ngejak sinden cilik sing lagi kelas 2 SD. Ayo sak kucing sian. Iki wis kat mau wis medan-medun nguyah-nguyuh ae. Iya ta. Genduk Sofiana Putri. Ayo sing kondang. Soraya. Iya urung rampung. Sofiana Putri Soraya. Ngono. Ketaki karo dalang. Wonge bocah ireng ngangge biru kaya madu mangsa malah. Nggih. Assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teman-teman semuanya harap segera datang.